Sampe ngomong piye mau? Jodoh piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Nggak tahu. Nggak tahu. Nggak tahu. Pantas nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makanya. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebab jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra. Dibarengke wae Mas Gareng Pacitan bersama Mbak Elisa Urcarus Alaso Cahyo Kuntadi. Yuk. Jumeneng bebarengan. Ayo coba. Arum Bali iso diaturake. Yuk. Lagi iki lho wayangan diringi drone saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe wong diringi bom. Ha iya. Oh, kaya ngene nyambut gawe nek Dong Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kokono banter, kekene banter. Kono ya swarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Kayak iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah aku wis lunas kok. Ora dagel ora apa-apa. Boleh. Sing penting becone entek yo. Nggih, ya. Iki slamet ra to, Nduk? Selamat Mas, tenangno pikirmu. Iki slamet tenan Engko to nek ora? wedi tak kempet kowe ndelekone kene. Oh ya. Iki slamet tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenangno pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora. Selamat muga-muga. Iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ya kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos ndasku ora entek. Oh ya, jan tenan. Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten. Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, leres. Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayangi tidak ada. Piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik ning jero gentong. Makane aja nganti ana kaya ngono ning kene ya Mas didongakne. Ayam tentrem, karturo-tro rahardro. Katurora. Tentrem lan raharjo. Kabeh ayam tentrem Tentrem nyawiji gotong royong. gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa.
kata-kata. Rasa mendeli. Kok yo ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lho motoku nang kene. Lah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku lene. Kowe pengen arep dudoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Kok nyambut gawe karo iki wae ping pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khas gareng niku lak kira, nggih to tangane ceko, Ya, sikile ceko. gejik. Lah kok iki nek gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok, Mas. Ngopo kok? Iki lho, wayang kulit sawangen iki lho. Sikile Kuwi. gejik iki lho. Sandal. Tangane ceko, Ceko, kira. kira. Kuwi gareng ngowahi pakem lek ngono kuwi. Ya wis aku tak gedan. Cok kelingan. Ra. Lah kok Ora, njaba Mas. lapangan nganti tekan kene gejik bareng munggah panggung ora gejik, ora ngono. Wong aku ane kono ora gejek kok Mas saiki usume. Lah apa? Oh bego no pisan. Waduh. Kok kandhani kok paling boten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Iya, Mas. Saged sowan wonten laladan Kedung Bantreng. Elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Bantreng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison kok iso lepen bison. Kedung ki apa? Kedung Lepen. Lepen. Bison. Pantai. Nah. Alah kok jadi Tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen bison Mula- kedung pantai. Oh, Kabeh do apal-apal ya Nduk ya. Heeh. Neng transit nuwun sewu kula kali Mbak Elisa. Iya, Mas. Mbah Kasune ya nom-nom. Ya. Sing Mbah Wone ya nom-nom. Enom-enom. Pak RT-ne nom-nom. Enom kabeh. Aku sing ngapal gur Mbah Kasun siji, Mas. Sapa? Pak Amin. Paling Apa, Pak awal Amin? Pak Amin ki kepala dusun Sekuwung ngono kok. Kok apal sampean? Alah aku rono kuwi tenan ping 3. Gareng. Alah ya tuku kopi to, Mas. Oh, tak kira Oh, Nggih. ditangkap ora. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget dung banteng menika mboten wayangan. Nggih. Ning Leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Nggih. Dengan prisani sak lapangan penuh kaya ngoten niku dung Kepek banteng. banget tumplek-blek aku ra iso melebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak pe nonton kuwi saking kebake tumplek-blek. Tumplek blek, Ya, tumplek blek. Ya, tumplek-blek itu sampai banyak saking banyaknya penonton. Penonton. Penonton, makanya tak dongake Mas. Ya, dongake, Mbak. Mbak. Kene, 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 dongake. Warga masyarakat sedoyo lan sapa kemawon sing ngumpul wis ningali mel nonton pertunjukan Ringgit Wajucul dalu menika. Nduk. Reng gareng. Apa? Aku krungu omongane Lisa suwi-suwi kok asam lambung to. Aku ora mau gerak asam lambung, Mas. Apa? Stresku kumat. Pak Cahyo tahu enggak? Enggak, apa? Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu. Karena jodoh tuh emang enggak ada yang tahu. Sik Rene, kowe jarak aku. Rene. Sah, ora usah ngalih Rene sik. Nggih. Kono. Sik, Rene sik. Kono. Ora. Aku rong Mei Rene sik, ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye. Aku tuh enggak izin Bu. Alah ora saiki. Bebas. Buka sini ya ini santai, ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Terus Pak Cahyo nggak tahu. Enggak tahu. Nggak Terus? tahu. Enggak tahu. Pantas nggak tahu soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuwasa. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makane. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebabe jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, 1, 2, 3. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa? Alah, delok. Alah, strawberry kok. Alah. Reng, gareng. Ngopo? Tak omongi. Ngopo? Iki rata isui 7 dino. Nggih. Cobi jajal kula ambuke Mas, cobi Mas. Nah, Nek oke. jenengan mau ambune napa? Stroberi. Stroberi jajal. Oh, nggih. Apa? Lah kok pesing ngene to. Kok malah
sing ora ngono. Ora sia-sia lho ini dalang idolaku. Pak Cahyoku tadi. Ayo. Ya ora wong idolane Lah, jenengan. kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Ya spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau sabetane piye apa neh nyabetke atiku, Mas. Waduh. Wis ya. Awakmu kuwi rasah ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bukesi. Ya ben Loh. 1-1-2-2. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek malihane. Ayo. Kowe upamane Pak. dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta? Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin Selasa Senin, Rebo. Wah, Senin. Heeh. Senantiasa mencintai Cahyoku tadi. Selasa. Ayo terus ora apa-apa. Terus. Ayo. Walau Selasa, walaupun ngene iki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyokun tadi. Soalnya apa notifikasinya tak beda. Apa? Beda nih. Notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng hatiku. Eh, Iki bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. ngopo? Ah, Berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Sing geter hati ki neng kene kok neng kene. iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyokun Tadiro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyoku tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi deh. Lah ya beda ana kipere ana satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa? Kentuk. Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong, tenang. Swear. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor 1 Mbak. Sukesi Bu Rahayu. Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. bisa. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk, Bukesi kentuk napa mboten, Pak Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Terus apa mau terus Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Minggu. Apa kere dhewe? Kowe apa urung Minggu. ngerti to, Sa? Minggu prei. Eh, Di saat dianjurkan pemerintah minggu prei Sik jalan-jalan. Sa, kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Rebo wis, Wis. Kamis wis, Jumat Wis. wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Ah. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kesel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, Lah sama terus satu-satunya. saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet, opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lek Sabtu satu untuk kamu, ngono lho. Heeh. Gek saiki Minggu. Minggu prei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi garek kena tanggal abang kok nekat arep ning ndi Abang kowe. nekat wae. Rasa ngopo
ngopo minggu? Tegese niku kula kan negeste ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan nggih sae. Ah. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya, Pak. Iya tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa mlebu, Bu? Ya, ki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dienggo. Asem kok Lah ya. ngono. Lah, Karo nggih. ndongake Mas. Doa terbaik untuk Doa, warga doa. masyarakat, Mas Gareng nggih. dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng Mas nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula biyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Badeng sakmenika manggih kawilujengan kebagaswarasan selamat donya, selamat akhirat. Allahumma Amin. karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku terbaik. ya doane kaya mau kan ciri khas kene pangtung. Pantun. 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 Golek kreweng cacahe siji. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedung Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedung Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng ning wetan. Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedung Banten diparingi ketentreman. Golek kreweng rupane ireng. Apa tegese? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, lah yo repot nek meteng barang bidane piye? Ya ketok ndase didelepne neh. Kanca ngono ra. Ngoten-ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Nggih. Niki wonten Nggih, Nawala. Nggih. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Nggih. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak nggih niku. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Nggih. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji Nggih. dados haji ingkang mabrur. Amin ya Ngoten. rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei. 3 Mbak Mei. Lisa. Semoga lancar semua, Nggih. Pak Yoyo. Nggih. Wis dadi haji so aku ra iso mbajul meneh aku. Oh, profesional loh Mbak. Ora Haji penak itulah aku. ibadah. Haji itu Lek kan wayangan ya tetap wayangan. Iya. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetap. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin, Izin Bu aja. Ngono ya. izin Bu. kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga dula besti juga lah. Nggih, nggih. Iya. Lan kula anu Mbak Elisa nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Ha, mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dijo Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Oke. Spesial ngene Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbak Enom Bu Kesi. Ayo iki. Oke. Oh, Iki lek duet wong loro mantap lho Reng. Lagi ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Heeh. Ning nggih bengi iki muga-muga ora. Ayo. Dongakno Mas, aku ya deg-degan ini podo wae. Ya awakmu deg-degan iki Ya. kene kudu nesune mboten umum. Asline kok ya. Ayo, Asline ora. ya ngempet kok ya. Ayo. Ya kok Biasane spesial engko bawane Pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Pripun? Kesi. Nggih. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh, nggih. Sik Bu, Jadi- sik. Dalam- Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono piye iso?
Mboten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu, Betul. guyon maton, nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke dadi bojone dalang niku Mbak Iya, Elisa. iya. Atine kudu jembar, padang lembah manah ora kena cemburuan. Lek cemburunan, wah lek Kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh Mas Kareng. Iya lumayan. Ning asline yo ngempet tok. Ora ngompori ah Mas Kareng iki lho. Reng. Asline yo ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi. Nggih. Anak-anak tak kon ning omah, aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis tak gandeng tangane. Lho. jenengan kalih Mbak Kesi. Heeh. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo lek ora tak gandeng ora tak cekel tangan. Kuwi njupuki apa-apa ning. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo Tak toh. kira. Mas Rane mung karo awakmu El. Mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Neng aku upama tenan karo awakmu aku malah beneran kok El. Kok beneran diripet lho, Bu? Penak tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing gentini jeti. Loh, bojo dalang kuwi wah remangsamu abot lho El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Oh. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah aku lek mendina nglayani dhek kan yo kesel to El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho, tugas. Heeh. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha ae asine iki ora. Lek omong do teng tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik coba Moga, kaya moga, apa. moga. Ayo Nggih, sing nom moga. dhisik. Ya, nggih, nggih. Izin ya, kakak tertua ya. Iya. Iya Adinda. Baiklah Adinda. Maduku. Aku lagi ngerti wong loro rukun seneng mboten Mbak. Jan. iki- Ditenanke apa piye? He. Napa? Tenan apa piye? Eh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Siapa? Ora apa-apa lho, tenan lho. Ya Bu Kesi. Bu Lisa. Ah, mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Moga. Mingkar mingku rengang koro. Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane njawani. Istimewane teng Ponorogo nggih niki Mas Cahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih Bu Kesi. Nuwun sewu Nggih. kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwatene jos. Saya Nggih. sangat. Boten kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagadu-gadu ki apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segadu-gaduk. sesuk karo kakak dolan ning mall Iya. utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Loh, rukun to, Pak? Piye? Kok sik to Rukun hubungane ora? Taman Juruk karo basa ki apa to? Monggo Taman Juruk nggih binatang lho ki ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk ki mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduk. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduk ki jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarono karenan marti si Hup, oper Bu Kesi. Ya Bu, aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Iya. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora. Ya. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Sajae. Piye to wong dong bantengi ora. Iso malah ya. setuju. Loh, kula idane pengen nyuwun preso lho. Panjenengan niku alasane nopo kok
iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Casey niku alasannya napa, Bu? Coba Ibu Eni kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho Bu Kesi. Dadi engko Senin Selasa Bu Kesi, Rebu Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten lho, memang poligami itu diperbolehkan. Betul, betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni waraga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok ngendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah nek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Makrok. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok auraku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe aja nganti kalah lho, aja Ayo, nganti kalah. ayo. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nanti kalah. Sampean kok iso ngono? Gamel aku peken. Ayo. Ning Gunang tok nggih, dodol es lho Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Nah iya. Nalika awake dhewe rabi, rek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahyo Elisa ngono. Iya. Lek iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. AKS kok. Mosok yo kace. Kudune kace kok yo. Iya arep kace. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa ditirokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Oh gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Ayo, Adik, oke. bisa. Asik semangat Bisa, ya. Adik. Ya. Tai wangi donga, Nduk. Kok kene tai wangi donga. Aja karo kalah hate karo mbok wek. Nggih. Anu ya. Sik contone pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Ya. Asik. Alah karepmu. Sabar. Inna lohama asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Padung tak supporti kaya ngono kok malah Desa, sekali ayo. merdeka tetep Coba sa. merdeka. Mepsa, ayo sa, ayo. Iya.
Kesi, Mbak Elisa, kula Halo. voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi nopo sae Mbak Elisa? Sae sedaya sing elek gareng. Amin. Banding-banding ke ora. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinupa sinukarto mreh kretarto pakartining ilmu Monggo buka es. Buka es. Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten. Kesi Cahya Kuntabi. Ayo. Ora melu-melu aku mekrok kok wisan. Ya. Enten iki. Kang tumrap ning tanah Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, El. Nggih, Cobi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama agemeng haji Para lenggah tepuk tangan untuk dua-duanya luar biasa, serasi kompak seimbang dan Matur nuwun. terasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Nggih. Bajute adalah mawar kuning. Mbak Elisa nembang mawar kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene ya. Alah. Ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. mawar kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Ora masalah, terah yo nasib kelek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali Mbah Wo sekuwung ya. Mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. Mas
duet sepanjang sayang. zaman yang Terima paling indah ya kasih. iki. Dot. Nuwun, matur nuwun. Dan Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong puna diarani keseres.